Kancane wis do rono kok sik siji tok rene tak giring ngene lho. Mbok giring nang nggon pacen. Ora tak giring nang kandang liya tak dekep sesuk digo makan-makan. Yo kowe ulang tahun kowe. He? Kok makan-makan iki opo enek? Ulang tahunnya bapak. Ngawur.
Nek gareng wis mat-matan. Iki kakangmu iki jenengane sing bangsane alus-alusan. Lah pakemu apa pakemu? Lho nyawang. Nyawang lho piye? Nyawang wis senenge rawuh. Kok iso? Sing genah iki yen anak-anakku iki padha bungah wis bapak wis melu seneng. Jadi iki anak-anakmu mau bodoh jejogetan bapak ikut kriteria tak ngono. Yo iso. Balung tuwa ndek. Ning bapak iki yen anak. Anak dek jejogetan. Jejogetan. Ora gelem mandeg. Ora kaya cumbonen. Asopo. Dari agare ngono. Ora dicontoh, Pak. Ora. Tenang iki. Lho, bapak iki anak-anak yo kangen lho, Pak. Boyok ku lagi kumat iki. Alah kok dicek-ceki wong telu, bapak kian juga. Nganggo akrobat. Lambemu. Lambemu piye ta? Ya ora ngono. Coba, Pak. Tresnane karo anak kok dibuktekne to, Pak, Pak. Wis ora iso. Kowe iki senengane ora goro-goro garen juga aku. Sing kek goro-goro ki, Mbak. Lah sapa? Bocah iki. Lu bapak wis mbuh kowe aja ndang ngene. Lah piye? Lah ku ngene iki tandha tresno ning kowe lho iki. Wis tak. Mbuh nganggo tangan. Wis. Wis malam, Bro. Wis. Nah, sok karo anak. Mosok karo anak ngene. Wis. Pak. Aku gendeng. Matur nuwun. Iki lagi boyo malah tok galak. Aku sak gulito. Kareng petruk lan kuwe bagong. Nggih. Apa, Pak? Awake dhewe iki lagi nderekke boromu. Prabu Pandu kang bakal melu sayembara. Iki wis wayah wengi wayahe Prabu Pandu istirahat. Leren sawetara. Oh, ngono ya, Pak. Perjalanan masih jauh. Weh, iki Ndara Pandu ning hotel iki. Hotel mbahmu ngalah sama hotel. Ora ngene apa? Nang mburi kuwi dhewe lagi santri. Oh, ngono. Awake dhewe dikon jejaga nang kene. Iya. Ben ora do keturon. Dolanan kegojekan jagongan. Oh, tak iya. Dolanan kegojekan jagongan. Lah terus kok okehen ta, Pak? Kuwi iki umpah mane. Ngono lho yo saciji bae yo. Jagongan yo ayo lungguh nengok jagongan. Nah, nek tengok malah ngantuk lho, Pak. Oh, ngono lho, Pak. Yen ngono yo dolanan. Ben ora ngantuk dolanan kok cekel polisi. Mosek to. Iki ki nang tengah alas kok enek polisi barang ki opo? Lho, polisi hutan. Enek to ana jenenge opo? Polisi hutan. Polisi hutan. Ya. Oh, lho, iya. Enak, Pak. Enak. Dolanan kuwi biasane yen podo kuwi sak ngertiku gawene nyekeli sing matane gedhe-gedhe ae. Sing mripate ombu-ombu kuwi kuwi benah seneng iki, Pol. Kuwi benah, kuwi gawene nyolongi uwit to. Mergane mripate ana ombu. Ngopo kowe nyolong uwit? Bapakku Doraemon kok nyolong uwit to? Apa nek Doraemon kok nyolong uwit? Iya, iya. Lah ning ngono lho. Lah apa? Kowe iki ngopo? Lha ora bapak kok kowe nyawamu tenanan kok becokan lho. Kok nyawamu tenanan getokan? Lha matane ombora. Sopo? Sing mbok sawang ki mau lho. Sing gawene lah iya kuwi kok kuwi mau sing gandake Petro kuwi. Kuwi gawene senengane nyak. Apa nyekeli sing mripate ombu-ombu wae. Nebangi bohong. Kuwi sing dipatho. Oh, ora nganggo lambene. Heh? Ora nganggo lambene apa to? Ya sok ombo sok ora. Monggo kejojo. Kowe mesti kowe. Hah?
Aku nak nyolong iki kok. Ngopo kok nganti nyolong wit-witan? Nah, ora ngerti aturan. Oh, bagong berarti. Ngopo? Aku ora nyolong. Aku nyolong ya sedekongkon kok. Sapa sing ngomong? Sing mripate mletrek sithik iki. Mati mletrek sithik. Nah, aku tetep ngakoni ya ngakoni nyolong. Neng sing mripate mletrek sithik iki ide. Bapak iki. Lho, kok kowe nyokot aku, Gong? Sing nyokot sapa to? Aku ora nyokot to. Ya tegese kok kowe makake aku. Lho, Lan. Aku iki ngakoni ginanjiku iki. Ning ana sing ngongkon. Sapa? Sing mripate mletrek kene apa? Ya bapak. Ayo. Yo, ning kowe ora karepku dhewe. Lho, karepku dhewe. Kok iso? Lho. Kowe sing ngongkon, aku iki ana sing ngongkon. Sapa? Eh? Sing mripate rukun ning tengah kuwi lho. Mate rukun iki apa? Gathuk ning tengah kuwi. Mbok nyawang kowe malah nyawange Rono kuwi. Mosok mripat kok gathuk to? Aku kuwi dikongkon kuwi. Rukun iki sapa ya? Aku, Pak. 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 Nesu. Sing kon aku. Nesu. Ora sang diam kuwi. Bapak iki yo senengane iki yo. Iki yo mung kegojekan kuwi nggih. Bapak sing penak. Heeh. Lah setore ning sapa, Pak? Ya sapa? Sapa sing setor sapa? Setore kuwi sapa? Kowe yo ono sing ngongkon. Heeh. Sing setor sapa? Sing aku setor kuwi ning sapa? Sapa sing kucire dawa? Oh, tadak ae. Oh, panut, panut. Panut. Panut cu. Eh wong tadak iki hukume luwe abot iki sing kucire dawa, kucire dawa. Dhuwur, dhuwur. Edan. Kowe notro. Lah panut kae lho. Panut, panut. Ayo. Kowe ngongkon gareng kowe. Hah? Itu keadaan apa? Lho kok iso keadaan? Iku ora bener lho, Le. Ngene. Weh, biyen kok iki. Kowe kok ngono to? Kenal kowe. Ah iya, aku ne. Tapi lawange bakon tentane ya kowe no popoane. Lho aku leso. Wis lulus. Tak tuku kok. Lho. Wis mari aku to? Iya. Wis ndak to? Iya. Lho, mbok tuku piye? Lho. Ide paling hukum paling berat kuwi sing ide. Sing ide mos to, bapak to. Lho. Aku apa? Aku nek umpame aku dukung 8 sasi, ono 8 windu. 8 windu iki piro windu? Tambok. Windu iki piro? Hah? Windu iki piro? 8 windu. Taun. Tegese ngono kuwi ra entuk, Pak. Aja kaya ngono kuwi. Aku lak mung nampa ning kan sing tak tampa kuwi hasil karya wis ta sing abot iki. Lah. Ya iku dhewe kowe, Pak. Ning yo garing. Ora sak terus. Kowe entuk bagian ora rek, garing. Sopo? Entuk bagian ora sapa kuwi. Aku gur diciprati siti. Sithik sing akeh ngono to. Kowe dikasih sithik, Pak. Alam wis sak. Sak pekerjaan ini biasanya orang nyambut gawe ini pendak dinan ini sing, 5 sing nopo duit pisang ini kuno lho sing cukupan aku mau dicerah-cerah di sini tok kok aja kuno lho Pak orangnya aku rani ngigi aku lanjutkan lho aja kaya kuno kaya iso aja kaya ya kue kue hutan itu harus dilestarikan ya. Dilindungi misalnya apa edwi ameh nebang pohon nebang pohon bisa dilindungi nandur sih. Nah, ini sih bener ini. Ojo kaya kowe. Lah iya. Lah iya. Lah iya. Bingung tau ya. Lah aku anggar. Biar-biar. Lah iya ini garing ada, ini rumah no. Ini contoh yang baik, ini cangkemnya garing ini. Tapi malah nyangkem-nyangkem ga. Maksudnya tutupnya garing ini. Lah iya, saat dulu kita keluar lo tau kan garing. Kudu. Nandur sih. Nandur sih. Ojo kaya kowe ini mau colong jubo, ngono kuwi ora bener. Ngono. Aku nandur krokot, terus negor jati. Iya, jangan. Aja ngono kuwi. Kuwi tenan padha wae. Padha piye? Ya aja ngono kuwi. Nandure iso nandur loro, negor siji. Nandur loro, engko nandur kates negore dadi. Ya kelenger perute ya ngono. Eh, kuwi ya.
intine bener kareng iki mau. Piye, Pak? Alas. Kuwi iki kudu dilestarekke. Ya. Yen do negori sak wayah-wayah ora ana izin saka luhuran. Haji. Longsor sing remuk sapa ra ya awake dhewe sing wong-wong jenenge kuwi ya, Pak. Kowe sing don jupuk tolong kuwi penak wae kepet-kepet dhuwit lha ning liyane. Oh, yang salahke wong liya yo. Ora kena kabeh kasine ngono. Oh, anggo aturan. Mudeng ra kok. Iya. Aja sok ngongkoni bapak sing ora bener ngono. Ora bener. Ya sesuk-sesuk meneh. Kene iki ya gur wong cilik iki dikono alon-alon iki perkara kuwi bener apa ora. Menungso kuwi aja gampang percaya karo wong liya. Ya. Nang kabeh kudu dionceki. Aja langsung percaya. Aja langsung dipangan. Nek ora dionceki sik koloten kowe. Cita-cita, uang kuwi aja nanti percaya karo wong liya. Karo wong liya. Kudune kudu dionceki sik siji-siji. Yen ora dionceki kloloten. Cita-cita. Sing dionceki sapa? Kagok arep dionceki. Ngomong apa ta aku? Aja gampang percaya karo wong liya. Nah kuwi kudune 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 dionceki siji-siji. Lain oncek ana bakon sik. Kok terus bakok dionceki? Lah ki mas sing tak karepke kuwi sing dionceki iki omongane wong kuwi mau. Lho. Ya oncek ana kabehne. Lho. Lah apa ya? Makna kalimat itu jangan langsung dicerna aja. Karepe. Karepe. Diumpamane. Lah yo misale ya aku ngompon aku kowe-kowe iki sing tugase kudu jejeke adil. Apa awake dhewe wong cilik, yo to? Ya, wong cilik iki yo ora sembarangan. Kok iso? Heh? Lho, aja dupen wong cilik terus wong-wong do ngarani kuwi wong bodho, wong cublok. Mungkin wong cilik iki sing jan-jane iki pinter. Ora. Yo Pak, yo. Mudeng ora. Dan. Mudeng. Sing. Malah mumpet iki kok jane. Mudeng lho. Mudeng to, Kang. Blas. Kok blas piye? Iki wis dodol ning jentreke Bapak. Mudeng bakso yen Pak. Mulih lho. Aja Pak, aja Pak. Aja to, Pak. Goro. Asumar dalem loro jok maju asumar maju meneh kula maju melih asumar kula wonten dawuh maju kin rada anget mar nopo asrep pondoro asma spesial abdi lain senengane gawe gara-gara iki
iya ya aku tak tahu coba ya dibenahi dengan APC Gak nih kau rakyat. Gak nanti. Oh ngarep di tanah. Bos mau. Benar sih sih benar toh pak. Bos bilang ganggu. Murah. Wajar kamu. Iya iya. Semangat. Sorry bos. Ah bos. Wesh, jangan saya ngapain tak pak. Aku bukan satu itu mel. Loro. Kami wonten dawu. Wonten siji baning badhe padha sampiraku kelawan kuno kawan. Loro kuno kawan sampun sumat. Sabuse kabeh para anak-anak. Dibujikan langgah suono sakmi soring mantiro bugi anggone panjenaning sur atau sokoprot jengastin bakal tumujuono ing manduro leboni giri sayem boromu bugi jejiban kan jeneng siroput dutan amum bederet kelaku kutumujuono ing manduro kiai luro menangin kekaten kulo lan anak-anak kulo sampun sumadyo sagah tuturi wonten ngerso atuh. Ya Kyai Lurah yen ana payo karyo kabeh mono kudu ditindakake bebarengan. Sendika dawuh no yen kaya mangkon ayo derekno panjenenganing sun tumuju ana ing mantu. Sumangga. Oh,
Ah!